Al-maqalatul hadiyatu utawi makalah kang kaping 1 wal isruna lan 20 iku an aliyin dan riwayataken saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajahahu kun indallahi khairan nasi wa kun indan nafsi syarrun nasi wa kun indan nasi rajulan minan nas kun ono siro mukhatab ghairu muayyan kun ono siro sapa ya siro sing krungu iki termasuk sing muni iki ya ke buku sira kun ana sira indallahi ana ngarsane Allah utawa mungguhe Allah iku khairon nasi luweh bagus-baguse menungso wa kun lan ana sira indan nafsi mungguhe awake dhewe iku syarron nasi luweh elek-eleke menungso. Dawuhipun Sayyidina Ali niki diucapno nggih lesan enteng tapi lakon-lakonane angel. Dadi ya menungso iku mungguhe Gusti Allah apik tapi mungguhe awake dhewe lho jek elek. Ngoten niku lak gampang ngomongi. Dadi ya menungso Gusti Allah ngarani apik tapi kula sampeyan sedaya niki pribadi iki ngarani elek. Ah, wah iki kok elek ya apa sih rek. Muni ngene iki ijen. Muni rumah awak iki dadi apa awak iki rek. Digugu wong akeh iso gak tepak ya apa ati iki ngono ku muni ijen nek muni nggih ngarepe wong akeh iku gak mesti kadang-kadang ngapen-apen sing kula maksud niku duwe perasaan dhewe lenger-lenger nggih kamar ya apa aku iki awak sembrono pepeko dinut wong akeh kok kaya ngene aku iki ngono padahal ku stop ibadah tahajud mesti, maca Quran mesti, jamaah mesti. Ijik rumangsa sak gak api, tapi Gusti Allah ngarani api. Tapi awake dhewe rumangsa elek. Lho angel lho iku. Enteng ngomongi ngono iku. Prakteke masyaallah. Biasane menungso iku diwalik biasa. Mungguhe Gusti Allah elek, mungguhe awake dhewe rumangsane apik. Ngono biasa menungso niku. Wadzalika utawi mengkono dawuh kun indallahi khairon nas iku kama qala kaya oleh dawuh sapa Sayyidi Asy-Syaikhu Abdul Qadir Al-Jilani Syekh Abdul Qadir Al-Jailani kuddisa sirruhu muga-muga disucekno apa sirruhu sirrine Syekh Abdul Qadir Jailani. Idza lakita nalikane tetemu sira ahadan ing wong siji minan nasi saking menungso ra'aita mongko ningalono sira al-fadla ing kautaman niku kena dimaknani mongko nekatno sira al-fadla ing utama lahu keduwene ahad alaika melarat ing atase sira sampeyan nek kepethuk wong sapa ae pethuk menungso mbuh iku menungso gedhe menungso cilik menungso sedengan menungso ganteng menungso elek menungso ya apa ae wis potongane menungso baik wong Islam bah wong kafir niku sampean duwe ketekatan nek wong iku luwih unggul timbang aku lho ngoten
Angel ngene iku, angel, gampang ngomongnya, tapi ayo ngaji. Carane duwe perasaan ngoten iku enten dalane, sing gelek zikir nyang Gusti Allah. Wong iku nek gelek zikir nyang Gusti Allah dangu-dangu niku enggak ada perasaan ngoten. Dadi gak cukup diomongi tok. Ya diomongi terus atiku gelek digawe zikir. Dangu-dangu niku enggak ada perasaan ngoten menungso niku. Wa taqulu lan ngucapo sira asa menawa-menawa apa ayakuna yen to ana sapa ahad indallahi ana ngarsane Allah iku khairon luwih bagus minni katimbang ingsun wa arfa'a lan luwih luhur apane darajatan derajate. Dadi kapan kepethuk menungso lho ngeten iki lho wis gampangane kula nyawang sampean niku. Kula niki kudu duwe perasaan nek sampean ku luwih unggul timbang kula. Nggih jero ati lho iki. Durung kapura mesti lho wong ngomong ngene iku ndang tawaduk iku. Ah kula niki tiyang gembel, kula niki wong ceketer, mboten kaya sampean. Muni ngene iku durung kapura atine tawaduk. Kadang-kadang takabur wong muni ngene iku, cek diarani tawaduk. Mulai jari Wali Junaid at-tawadhu takabburun. Tawadhu iku takabur, ana sing ngono e dawuhe. Maksude tawadhu takabur iku ya napa? Nggih lambene muni ngono tapi atine mboten. Kula niki tiyang bodho, mboten saged napa-napa, wis mboten kaya sampean. Muni ngono iku lak kaya apik sih, tapi nek atine gak padha, jenenge takabur ngono iku. Apen-apen cek diarani tawadhu lho ngono lho dadine. Mulai sing apik iku apa eneke, sing cocok iku ya iso zahire ya tawaduk, batine nggih tawaduk temenan. Mergo tawaduk iku penggawene ati. Kudu cocok zahir batin. Tawaduk iku penggawene ati, nek sopan santun mudaroh niku penggawene badan niki, jasad niki. Liwat lungguh niki persamuan nggih nggone napa resepsi napa lungguh nggih mburi niku durung karuan tawadhu. Ana wong gedhe lungguh nggih mburi kaya Gus Dur enggal mangkin rawuh teng Gedhong Nasional nggih. Niku umpama ana wong gedhe tapi lungguh nggih mburi pun kula mriki mawon kula niki tawadhu kok. Durung kapara ngono iku. Nek perasaane duwe ngene piyambake lungguh mburi tapi atine muni ngeten, aku nu jane nu pantes sing ngono nggih ngarep cuma aku tawaduk neng mburi ngono iku ya takabur ngono iku. Sing darane tawaduk niku ya napa, kadang-kadang lungguh ngarep iku tawaduk. Masya Allah aku gak pantes rek lungguh kene iki rek gak cocok rek mengglik-mengglik temen aku lungguh kene iki apa rek mang oleh ndelek kok kene lho iku tawaduk padahal lungguh ngarep iki. Ngoten iki cara ilmu tasawuf ngoten iki. Fa ing kana mongko lamun ana sapa ahad iku sahiron bocah cilik. Sampean mlaku-mlaku utawa jagongan petuk arek cilik. Arek TPQ, petuk arek TK. Kulta mongko ngucapo sira hadza utawi iki bocah cilik iku lam yaksi durung tau maksiat sapa sawir Allah ing Gusti Allah. Kamangka wa ana hali utawi ingsun iku kot aso itu temen-temen wis maksiat sapa ingsun ing Gusti Allah. Nek ngono fala sakka mongko ora ana mamang iku maujud annahu setuhune sawir iku khairun luwe bagus minni katimbang ingsun. Petuk arek cilik-cilik. Masya Allah, arek cilik iki Mas yo ndelodok-ndelodok kok mudah nggih ngarepe wong. Ngene iki gurung duwe dosa iki. Otomatis apik arek iki timbang aku. Aku bener tuwek mek. Tuwek iku tuwek kakean mangan beras sampe uyah tok. Lah iki gak tau maksiat wong ancane cilik masih maksiat tok gak dibuku maksiat. Berarti api iki mek aku. Umpama mati iki langsung swarga lah aku iki ana urusan.
siji ngoten. Nek pedhok arek cilik sampean kudu duwe perasaan ngoten. Mula nek pedhok arek cilik salaman no. Biasa wong gedhe ku nek arek cilik mau salaman, sembayang jejer krana arek cilik meneng. Pun gak gelem salaman mbek aku lak wis cilik ngono. Aja ngono. Kanjeng Nabi niku ambakno kaya ngoten pangkate. Gedene pangkate Kanjeng Nabi niku nek kepanggil alit-alit niku kersa nyelodongaken astane salaman. Padahal arek cilik ku gak ngerti Kanjeng Nabi, ya ngene ngono ae ora kathik ngene. Lho ancene arek cilik pantes, ancene arek cilik gak ngerti aturan. Nah sing gak ngerti ku lak sing tuwek iku, sing wis wong iku aja gak ngerti salaman karo wong gedhe. Mbok sama loro tangane kiai diperekes. Karuan nek ngajak silat ngono salaman ndang nyepak ngono karuan. Salaman biasa. Ngoe. Semayan orek kondo nek ngajak pencak. Wa ing kana lamun ana sapa akad iku kabiron wong gedhe. Nek pedhok wong gedhe kulta mongko ngucapa sira hadza utawi iki kabir iku kot abada teman-teman wis ngibadah sapa kabir Allah ing Gusti Allah qabli ing dalem sadurunge ingsun. Sampeyan nek pedhok wong tuwek, sampeyan wong nom, wong umur 20, umur 40, kaya kula ngeten iki, pedhok wong umure 50. Sampeyan pun umur pinten, Pak Gus? Kula 50, Dik. Rasane ati sampeyan nek ngono berarti posone wong iki luwih akeh timbang aku. Sembayange ya luwih akeh wong iki timbang aku. Ngoten. Gawene anak ya akeh wong iku timbang aku. Lho gawe anak iku lak ibadah sih. Nggih. Kacek 10 tahun nek gaene anak kan gedhe ngono pangkate. Dadi nek pedhok wong umure akeh, sampean duwe perasaan ibadahe luwih akeh wong iku timbangane aku. Oh nek ngono apik iku mbek aku, ngoten lho. Niku nek pedhok wong gedhe. La wa ing kana lamun ana sapa ahad iku aliman wong alim, kulta mongko ngucapa sira hadza utawi ki alim iku uktiya diparingi sapa alim ma ing ilmu lam ablug kang durung tumeka sapa ingsun wana lalan merkoleh sapa alim ma ing barang lam anal kang durung merkoleh sapa ingsun wa alimalan weruh sapa alim ma ing barang jahil tu kang bodho sapa ingsun wa utawi alim iku ya'malu ngamal sapa alim bi ilmihi kelawan ilmune alim. Lho nek pedhok wong alim iki wong alim, mbuh wong alim enom, mbuh wong alim tuwek, lak mungkin ngoten nah. Kadang-kadang sampean tuwek kene enom tapi kene alim, utawa sampean enom kuno tuwek tapi kuno alim, apa maneh. Pokoke pedhok wong alim mbuh tuwek mbuh enom. Sampeyan kudu duwe perasaan ngeten. Iya. Iki wong alim. Iki wong alim diparingi ilmu sing aku gak diparingi. Wong iki ngerti apa-apa sing aku gak ero. Aku bodoh kuno alim. Aku bodoh kuno pinter. Berarti nek ngibadah wong iki nganggo ilmu. Lah aku ibadah bodoh. Padahal sembayange wong alim sak rakaat iku luwih gedhe ganjarane timbang wong bodho 1000 rakaat. Wah awa-awaan iki asor nek ngono. Kudu duwe pikiran ngono. Aja ngene gak mesti. Masih kuno alim, masih kuno ilmune kitabe 2 lemari gak mesti. Gurung kaporo. Lah iki lek jenenge rumangsa ngene iku jenenge. Lah akeh wong muni-muni iku. Akeh. Tandane bodho iku. Nggih. Masih kita pada lemari ngono gurung kaya mesti mbak awak-awakan. Ngono arene sumbunge iku metu. Mestine gak ngono iki wong alim ngibadah iku umpama keplicuk wong alim. Gelis mentase siji karo awak-awakan nek keplicuk amblas. Ngono mestine.
dadak jawabane alah gak masih kiai ngono kotene kok ana kiai ditangkep ngono kancane. Iki berarti duwe perasaan luwih unggul awake timbang wong iku. Gak oleh ngono iku jare Sayyidina Ali, ngono iku gak oleh. Wa ing kana lan lamun ana saiki diwalik. Wa ing kana lamun ana sapa ahad iku jahilan wong bodho. Nek sampean kepethuk wong bodho ya apa? Sampean alim, sampean pethuk wong bodho. Kul ta mongko ngucap sira, hadza utawi iki wong bodho iku aso maksiat sapa jahil Allah ing Gusti Allah bijahlin sebab bodhone. Lah aku wa ana kale utawi ingsun iku aso itu maksiat sapa ingsun ing Allah bi ilmin kelawan nganggo ilmu. Wala adri lan ora ngerti ingsun bima ing apa yuhtamu bakal dipungkasi sapa li ingsun au bima utawa kelawan apa yuhtamu dipungkasi sapa lahu jahil. Nek panjenengan kepanggih tiyang bodho, iya wong iki bodho, umpama zina ya pantes pancene bodho. Pedhuk wong bodho kupeng duminu, iya pancene wong bodho kapakno ngono iku kadang gak ngerti kok ngono iku. Wong bodho nanggap wayang, nanggap lodro, pancene kapakno wong bodho. Lah aku lho wis ngerti kadang-kadang ya nonton wayang gitu ngono. Wah iki apik kono iki. Kono iku maksiat krana bodho. Lah aku iki lho wis ngerti lho iki maksiat kala-kala. Lah iki hukumane mesti tambah jero aku. Lho ngoten dadi iki unggul kono iku bodho kae disepurone lah kene ngerti nerjang ae. Lho kudu duwe perasaan ngoten. Lak kan apike terus awak iki. Pancene ngono kun indallahi khairan. Sampeyan kok dadi wong apik mungguhe Gusti Allah. Tapi mungguhe awake dhewe saron. Elek mungguh awake dhewe. Pun iki nek kepethuk wong bodho, nek pethuk wong kafir ya apa? Pethuk wong Hindu, pethuk wong Kristen, pethuk ponak-ponakan sampeyan ki toko-toko iku. Oh, apa nek njeluk sampean paman niku Kak? Ponakan sih, bek kaji. Golek apa bek kaji? Ngono iku nek njeluk wong gak kaji bareng pokok kudungan njeluk bek kaji. Sampeyan njeluk man ngono nggih. Lak ponakan sampean iki. Wa ing kana lamun ana sapa ahad iku kafiron wong kafir. Kul ta mongko ngucap sira la adri ora roh ingsun asa menawa-menawa apa ayuslima yen to manjing Islam sapa kafir fayuhtamu mongko dipungkasi sapa lahu kafir bi khairil amali kelawan baguse amal. Wasalan menawa-menawa apa an akfura yen to kufur ingsun fayuhtamu mongko dipungkasi sapa li ingsun bisuil amali kelawan olone amal. Indah wis rampung apa dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani niki wau sedaya dawuh Syekh Abdul Qadir Jailani. Nek pedhuk wong kafir iku kadah ngeten sampean. Apa agamane wong iku? Kristen jarene. Sing kok wong Buddha, wong Hindu utawa gondol-gondol iku ngono. Lajeng jawabane yen apa perasaane ati sampean kudu ngeten. Ya gak mesti ngono iku. Wong cerita-cerita ki yo akeh kaya kiai Pak Bahrom iku sing ngrabi anake dhewe kok ngipi pethuk ngipi kepanggih apa ana wong ngipi pethuk Kanjeng Nabi titip salam Kanjeng Nabi nyang Pak Bahrom sakala iku maca satat sakala mati husnul khotimah. Masih iku wong kafir-kafir iku umpama dipungkasi Islam sapa ngerti. Lah masih kaya aku ngene iki lho. Wis dadi santri kae cilik dipungkasi suul khotimah sapa ngerti. Ora kena sakmono kudu rong mono. Lah kudu ngoten to menungso gak ro pungkasane. Lho ngoten nek pethuk wong kafir niku sampean aja kok iku neraka iku. Lho kok dhisik tak lak kesusu ae rumangsane dhek iki ke swarga ngono ta?
Wis ngono iku lho potongane isen-isene neraka niku. Baris-baris lho ngono. Lah iki berarti perasaane awake dhewe iku rumangsane awake dhewe iki paling swarga. Mboten oleh ngoten niku. Wong ki kudu ngati-ngati antarane khauf ambek rojak gitu. Ya wis ndedonga ala wis muga-muga ae wong kafir-kafir ku diparingi hidayah karo Gusti Allah. Ya muga-muga awake dhewe iki terus ditetepno dijogo iman iki aja sampak cepot sampak mati. Lho ngoten aja tur ngetokno omongan sing ceplos gak enak ngono iku. Oh grup neraka-neraka antuk rupane iki lho ngono. Iya kon ku grup apa ngono nek diwalik temen lak ngono. Cara kasare nek diterangno temen ngono lah aku iki grup swarga lah ngono. Gak oleh ngono iku. Padahal hakikate wong iki ya swarga hakikate tapi aja ngono ta. Dadi ngono ya ngono tapi aja ngono. Ya apa ngono iku? Ya empo. Teruse dawuh Sayyidina Ali wakun lan ana sira indan nasi ana sandinge menungso iku rajulan wong lanang minan nasi saking menungso. Jare Sayyidina Ali kon niku lho dadi wong lanang ana sandinge menungso iku ya kaya menungso biasa ngono ae lho. Dadi kon niku dadi menungso iso dadi wong lanang nggih sandinge menungso saka menungso-menungso lah ngono sih bahasa asline iku. Ana sira ana sandinge menungso iku wong lanang sing saking menungso lah gak enak iku pahamane. Maksudnya niku ngeten, kok niku ya dadi wong ya biasa-biasa. Wis padha-padha mbek wong biasa. Lho ngono lho maknane niku. Kun indan nas rajulan minan nas. Dadi kok niku nggih duduk nggih tengah masyarakat iku ya rumangsa kaya wong biasa-biasa ngono iku wis. Aja kegeden rumangsa. Wis biasa lho. Wong nek biasa masih wong dadi wong gedhe ngono biasa nyasawan ngono lho pacul. Ya gelem ngewang-ewangi dadak. Pancen gak rumangsa iku ya apa? Amban rumangsa lho lapo sing galok duwe kok rumangsa. Gladhen temen sawangane benakno salone moh gengsi. Ngoten nggih, buka lawang gengsi. Nyopir dhewe gengsi. Ngoten. Wong kok sok gengsi ku. Rumangsane lho masih wong kata ya apa iku lho ngek-ngek katene. Gak dicewoki dhewe ya. Wong masih unggul derajate ya apa nek nyang kakus ya apa mrecing nek cewek ya meso awake dhewe pangkata ya apa iki meso ngene ya apa wong. Mula menungso niku nek kapan berlagak sombong niku mboten pareng mboten Pak pareng. Soale napa menungso iku dipek apane sih? Awaluhu nutfatun wa akhiruhu jifatun. Menungso nu kaitane nutfah iku gak payu didol sing ambune kaya kaspe langu iku lho gak ngandel nggawa sak cengkir edarno nyang Mojokerto napa niku niki calone menungso niki gadane yai niki alah masih tak yai gak payu gadane kiai tetep gak payu kaya ngono iku lho sampean iku lho kaitane gak mentolo aduk-aduke bakal petik payu didol sampean kecepret ngono ae masalah sapa kurang ajar mangu niku awal sampean kaya ngoten niku mungkin akhire wa akhiruhu jifatun pungkasane batang terus sampean masih gagah ya apa nek dibedel weteng sampean isine ku apa kakus iso mlaku kakus iso mlaku-mlaku. Wong gak sikatan sedina sewengi ngono ae ngomong nyang wong ngono ae wis wababe gak karo-karuan apa maneh sing untu pasangan regane murah. Oh, nek ngomong ambek wong rada ado titik. Aja nyidok-nyidok sampean wingi-wingi alah masalah. Untu nek pasangan iku ya kala-kala bendina disikat dicepot disikat. Wis gak tau disikat regane murah ngomong ambek wong nyawa idok ngono masalah bojone kok gelem lah ngono.
Lu ngono kok sombong ya apa sih? Gak iso. Ya biasa-biasa tadi wong iku biasa-biasa. Mulai bolak-balik ku wong nek ana ilmune ambek gak ana ilmune ku seje. Tiyang nek enten agamane, enten ilmune dadi wong sugih ya gak sombong. Masih montore api, montore larang ya biasa, ya gelem pekiyaan, ya gelem sarungan, biasa sah lho wis. Mbok nek kapane wong gak ono ilmune duwe ceri tahun 85 yo sombonge disapa kancane gak noleh. Oh, ana masalah padahal motor iku montone gak iso ketip mencicil ngene. Lampu bunder gak iso ketip. Sombonge nglani ngene. Mbok biasa-biasa dadi wong iku wis umum biasa nek gak gumedhe. Wong dadi wong gedhe niku nggih nyapa wong cilik. Niku masalah sing disapa ku gairang setengah mati. Wong budal dadake lho lah disapa wong gedhe, Pak Camat gelem nyapa lho. Dadak ayu masalah aku disapa Pak Camat. aku kok gak diwayuh ya dari. Lho temenan. Oh, kadang-kadang tadi lurah ngono mlaku mencurang masalah wedi nggih. Sing sumeh ngono apa nggih. Grapyak ngono dadi wong. Disenengi wong lho grapyak ngono nggih. Masih sampean dadi wong gedhe, diceluk wong kiai, ana tamu ya biasa-biasa, monggo-monggo sing sumeh ngono kok. Endi ya? Heh? Endi ya? Masalah garangan ta luwak iku ngoten nggih. Fa innallaha mongko setuhune Gusti Allah iku yakrahu gregeten sapa Allah. Yakrahu ya ana gregeten. Lah apa geting ku gak gregeten sih nggih. Ayaro yen to ningali sapa Allah abdahu ing kawulane Allah mutamayizan kali bedak-bedakno an ghairi saking liyane abdahu kama kaya keterangan fil hadis dalam hadis mang Gusti Allah taala iku gregeten gak seneng karo kawulane sing kathik bedak-bedakno mbek liyane kathik dibedak-bedakno biasae wong iku aja kathik kegeden rumangsa soalnya dibedak-bedakno cuma nek menghormati tiyang mawon kudu iso ndeleng nggih iki wong Pak Camat iki kiai pantese deleng nggih bali kono mangane iki arek-arek terbangan senengane mangan nggih kono emper kono sego buntelan ngono iku ora kok jarene bedak-bedakno iku ancene kelase kok kono. Mergo engko nek kapane tukang becak dikumpulno karo bupati gak wani mangan, tambah nyendoke iwake mencitat. Lho nggih lho, santri gembulno kiai tambah gak wareg, masih iwake enak. Atuk-tuk ana buntelan loro nisor gedang kono lega wis. Siti Aisyah natos salah siji dinten ndamel rampatan daharan kali keluarga kali sahabat-sahabat enten wong ngemis nggih nyuwun jare Siti Aisyah kae jokono buntelan sego sak buntel cek ndang digawa ndang dipangan nggih njaba marung ana wong numpak jaran guwagan lho kae sing numpak jaran kae celuken nyang bali rene dijak mangan bareng di rampatan sahabat miskin. Ya apa bunyai iki. Wong ngemis dikai sego buntelan, sing numpak jaran dijak mangan nggih jero ngene iki. Iki jenenge menghina iki. Dari Siti Aisyah, aku gak menghina. Aku diperintah Rasulullah mulyakno menungso nurut pangkate wong. Coba wong numpak jaran mangkek ana buntelan, mbok sampak mambu wetenge lesu gak dipangan. Bupati wae ana sego buntelan, lah mbok kemriwi gak kira dipangan. Nggih napa mboten? Nggih, ngoten lho aja dipadakno ae. Lah masih wong ngemis mang, jangan mangan nggih jero campur wong gede-gede. Lho, tambah gak iso mangan. Ya apa rek garbune iki rek ngene ta ngene.
Karbune tele tengen sendok tele kiwa. Lho, kok keliru ya apa? Tambah gak wareg ngono kok. Atuk-tok ana sego buntelan amblas nisor gedang kono wis. Niku nyocokno pangkate tiyang, mboten menghina. Lho ngoten. Wa kana lan ana sapa ba'dhum setengah ulama iku ya ndonga sapa ba'dhum biadat doa iklan kala donga niki donga sing apik. Allahumma ja'alni saburan waj'alni syakuran waj'alni fi aini saghiran wa fi a'yunin nasi kabiran. Allahumma Gusti Allah ja'alni mungkin dadosaken tuan ing kula saburan ingkang kathah sabare. Waj'alni lan mungkin dadosaken tuan ing kula syakuran ingkang akeh syukure. Waj'alni lan mungkin dadosaken tuan ing kula fi aini ing dalem pandangan kula saghiran ingkang ino. Wa fi ayunin nasi lan ing dalem pandangane menungso kabiron ingkang agung. Lho niki donga ya Allah, kula niki sampeyan dadosaken tiyang kang kathah sabare, kathah syukure. Terus kula niki lho Gusti nyawang awak kula dhewe sampeyan kersakaken ina tapi nek pandangane menungso agung. Donga nyang Allah, mulake duwe rasa sing kaya ngoten niku wau kudu dibarengi ati sing gelek zikir niku mangke nggadah perasaan sang kados mekaten menika. Rawuh niki sampun dumugi makalah napa ingkang kula aturaken niki wau muga-muga dibarengi hidayah Allah taala. Kirang langkunge nyuwun agunge pangapunten. Wallahu a'lam bissawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.